atape duweku pratandha yen ana lawanto kaget ati iki waro sapa sing ngirimi pranata wong sing paling trak tresnane loro kowe kondo tresno ra bakal mendo nadyan kepapalan kaya tukang jandingaran mongko biyen kowe nate kondo marang aku atimu ra bisa nampa tresnaku pandukaku kuwi kabar kang mestine mbok aturne marang nyamapujanmu aku mung bisa ndedonga nuwun marang kang kuwasa kalemu rakit tresno bisa tuwa angrem San manuk mabur mabar sing dhuwur kapite lawan kecek lan tresnaku ya gantian kondo tresno ra bakal kendho nadyan gantian kaya tukang janding arang mongko biyen kowe nate kondo marang aku atimu ra bisa nampa tresnaku